Injes nyapa wi ngopo nandang bali ngopo? Sas. Apa ki? Yo karo bae Bu, karo bae. Mbah Toyo. Piye, Sas? Ya ilah. Apa dinyang? Dinyang bae. Enggak aku mau to. Aku ora dititipi yo. Terus aku ora dititipi yo. Sangoni bae. Mlebu kas lho, Cas. Lah iya to. Nggih, kas Cas mlebu kas digo tuku seragam. Nggih, sembah nuwun. Menika mangke kula nyuwun kepareng Bapak Alek mangke minggah pepanggungan. Nggih. Oh, Pak Tek, nggih, Pak, nggih. Namung saderengipun kepareng Mbak Tias kula atur jumeneng sawetawis nggih, Pak, nggih. Mboten napa-napa nggih, Pak, nglipur sekedhap dening menika para kadang Sutresna Budaya nggih. Semoga jaranan jarane jaran rendi. Wektale menika tasih longgar, Mbak. Wektale sik longgar. Mbak Tia sugeng dalu, Mbak. Nggih, wilujeng dalu. Nggih, sehat to, Mbak? Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah sehat. Nggih. Pripun dek dalu bae? Pripun apane? Lah ya pripun dek dalu bae? Aman. Aman to? Aman. Aman, Mbak iki manut karo kowe ya. Sopo, Mas? Mbak Tias, tebih saking Ponorogo menika nglipur warga Sutresna Budaya inggih menika wonten dalemipun Bapak Sigir. Bapak sinten? Bapak Sigir. Bapak Simbah Sigir. kula nggih. Nggih, matur sembah nuwun. Amin. Ngatur ucapan apa, Nduk, untuk temanten berdua? Ngaten. Nggih, kagem pinanganten kekalih menika Mbak sapa jenenge? Menika Mbak Putri. Mbak Putri kalian Mas Haikal. Mas Haikal nggih. Menika mugi-mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Enggal dipun paringi momongan. Amin. Setunggal mawon boten sah imbuh mangke nggih. Mesakne dalange dereng kebagian. Lah aku ki nek kebagiane njaluk ning sampean ki iso ae. Lah kok njaluk nek kancane iki piye? Iya. Nduk wong ayu. Nggih. Aku kangen suaramu sing pelok barang kae lho, Nduk. Nena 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 ne. Langgam kacang ijo kae lho, Nduk. Pripun? Dalem? Langsung pun dangdute Lici Ucul ya kena ngono sak langgaman ngono. Menawi nggih kalih golek-golek nggih yo ora apa-apa santai ngono lho Nduk nggih dasare ya lakinya nggih ngaturake sungkem pangabekti konjuk simbah guru kula Nduk sinten Ki Gutaya Cerma Sudarma nggih mugi pinaringan sehat jasmani rohani saged ngomong putra buyut dugi canggah amin amin kalian menika wonten Bapak Alek lho. Oke, Pak Alek. Mas Agung nggih kepareng anu nggih. Nggih, lenggah menika wonten ajeng menika. Mbak Bileng nggih kersa jumeneng. Oh, siap mangke. Nggih. Mboten napa-napa dangu mboten panggih lho. Oh. Aja Bu, kakek Subhan. Lah ajeng ngoten niku kok yo rapi amen.